Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah piye kabarem saat iki? Sampai endi iki video iki cah, tolong dikomeno ya. Aku nek kene pengen nyeritake beberapa pengalamanku selama aku jaga ibuku. Lah aku nek gone kene iki ceritane lagi numpang imbah-umbah cah. Lagi numpang umbah-umbah nek gone mbahe kancaku cah. Lah ndelalah mbahe kancaku iki omahe cedhak karo rumah sakit RSUD Suwondo Pati cah. Lah nek gone kene kancaku lagi nggaweke kopi nggo nyogati aku lho, padahal yo mangkate bareng-bareng ndak yo kakekane cah. Lah nek gone kene iki aku posisinya numpang umbah-umbah ya aku lagi umbah-umbah beberapa pakaian bojoku, pakaianku, pakaiane adik-adikku cah. Lah kenapa kok bojoku kok ora sing umbah-umbah Kang? Marai kondisine ibuku cah. Nek sing nunggone gak bojoku ya aku gak iso ya. Soale kan ya ibuku wedok, lah bojoku wedok. Lah nek gone kene aku ceritane iki lagi resik-resik kondisi sing lagi tak nggo umbah-umbah cah. Lah dadi nek gone kene aku ya padha ngepel ngajeni karo sing di omah cah. Mosok ya posisi tak nggo lokasi omahe tak nggo kok malah ora tak resiki. Lah nek gone kene cah, aku ditawani mangan karo mbahane kancaku. Lah kancaku iki jenenge Lutfan cah. Tolong yo engko di-follow ya Facebooke ya cah ya, utawa YouTube-e utawa sembarang dengae lah iki jenenge Lutfan Alfarizi. Biasanya diundang Habib Lutfan Alfarizi cah. Dan nek gone kene, aku iki mangan digaweke mangan chicken katsu apa cah. Aku yo ora ngerti soalnya cangkemku yo cangkem Jawa patinyel. Dadine aku ngene iki tak rarani niki yo rumah saku yo ayam geprek ora yo anci iwak sing diweki glepung niku cah. Dadi aku nek kene matur suwun sanget kagem keluargane Lutfan. Dadi ning gone kene aku yo ndongakno sing seger waras-warasan sembarang dengah dongaku apik-apik. Lah pas posisi mangan ngene iki cah, aku yo karo ditakok-takoki karo sing di omah cah. Lah omahku yo ndi? Cara ibuku lara apa ya tak critakno kabeh lah ning gone kene sambil menikmati. Anji nek kene sengaja videone tak potong-potong cah. Soalnya nek video full cah, wah ngasik 12 menit mbuh malah ngasik 20 menit cah. Lah ning gone kene jaku ditukono es teh cah. Ya aku matur suwun sangat lah ning gone kono ning jenenge posisi kondisine panas. Aku niki mau ceritane umbah-umbah lagi posisi tak keringno lagi tak sambi karo mangan. Dadi video iki engko langsung tak gawe beberapa part cah, ora iso langsung dadi siji soalnya ya ora kuat cah nek mau dadi video real kok langsung tak sambung dadi siji. Ya iki lanjutno ceritaku meneh cah. Ning gone kene aku ya duwe solusi karo mbahane kancaku cah. Nek gone ibuku nek iso digawake kaya obat-obat herbal utawa kok didekekne nggone alternatif ya sembarang dengah tak tampung lah cah demi keapiane mbokku lah cah. Lah ning gone kene kancaku ya gelem mangan ya alhamdulillah. Lah terus aku posisi bar mangan aku terus nutukno cah, tak jipuki langsung tak jipuk neh garapane aku ngomong apa ora jelas posisi aku ngetek voice ngene iki ya bengi-bengi cah ben ora krungu karo mbokku. Lah iki posisi aku lagi ngenter cah, alhamdulillah panas kondisine ya apik. Lah iki posisi tak cek lagi kondisine setengah malam cah. Nek posisi padahal ini ya siang ndak ya. Ning yo nek iso engko tak lanjut ning gone part 2 aja lali di-follow ya lur ya. Nek iso di-follow cah ben kok